Nggih seneng ngomong nih. Nek ora ngomong bahaya. Karena itu tadi bagian dari memantik diskusi. Memicu napa? Diskusi. Sampeyan ndak harus setuju. Misalnya beliau dukung Ahmadiyah, ora kudu setuju. Wong sampean anti napa? Ahmadiyah. Tapi cara bahasane Gus Dur dalam istilah hukum hak asasi manusia, dia ini istilahnya dukung Ahmadiyah, dukung hak asasi manusia, repot, ora sambung dah. Cek sambung, cek ora sambung, pokoknya dibagas-bagas dadi roh. Akhirnya Kiai NU tahu, oh Ahmadiyah ku ono to jebule. Gus urip-uripe dene Kiai RT ra tahu krungu makhluk jenenge Ahmadiyah. Bareng krungu langsung anti. Bareng anti, lho Mbah kok jenengan anti? Wah Ahmadiyah pokoke sesat ngene-ngene. Lah wonten napa? Ono jarene TV ono. Padahal dene dhewe ra tau roh. Ya barokah diskusi. Sekarang itu masalah riba diperdebatkan karena ada nilai intrinsik, nilai normal yang rusak. Misalnya begini, kalau sering diskusi fikih misalnya begini. Mbah nak riba itu haram total dengan makna bunga, itu ya repot. Masalahnya ada nilai bunga yang setara dengan nilai murni. Misalnya begini. Tahun 70 jenengan diutang 1.000 rupiah. 2006 disaur 1.000 rupiah ya selangit mbek bumi. Tahun 70 wong iso ngutangi 1.000 rupiah iku adol pitik jago. Saiki 1.000 rupiah iku rantuk pangane pitik jago. Kula menangi tahun 84 niku keluarga kula kaji niku jek adol sapi loro. Padahal kajine mau 6 juta. Saiki kaji 30 juta mau butuh adol sapi telu sapi papat. Zaman tahun 84 itu wong adol sapi 6 untuk kaji sapi 6 sampai 10. Saiki 30 juta mau butuh adol sapi papat. Artinya apa? Nilai uang itu gak terkendali. Mulane cara wong desa-desa, Gus kaji saiki luwih murah timbang dhisik. Ibu kula cerita zaman mbah kula haji niku entek sapi nganti 16. Terus era pesawat entek sapi 6 sampai 7. Sakniki 30 juta mau entek sapi pinten sekawan. Artinya misalnya uang tahun 80 diutang 7 juta. Sekarang 2010 kon nyaur 7 juta. Itu ya tetap tidak adil. Nggih, tetap napa? Tidak adil. Mbok ya pakai krus dan krus ini diakui oleh Islam. Gini ku kalau dalam masalah begitu disuruh pakai krus emas. Jadi uang 20 juta atau 2 juta itu saat itu mendapat emas berapa gram? Di krus nggak gini apa? Emas. Nah sekarang kalau 2010 ya emas itu berapa? Sebab itu dalam ekonomi Islam, dalam fikih-fikih, fulus itu tidak pernah dihitung sebagai mata uang. Wa in rojat rawajan nukut, meskipun berlaku kayak uang emas, sing dihitung tetap napa? Emas. Dan ternyata di bank-bank dunia sampai sekarang yang dihitung juga krus napa? Emas. Lah coba dalam masalah kayak gini, terus kamu samakan dengan riba, dengan arti bunga ini kan beda sekali. Itu kan penyusutan faktor deflasi, faktor pengurangan nilai uang. Lho nggih to nggih. Misale sampean diutang tahun 80, diutang 2 juta. Tahun 2010 disaur 2,5 juta. Terus kowe ngukumi sing 500.000 riba, mergo nambahi. Jare sing ngutangi, tambah apa ya cek rugi aku. 2 juta dhisik 2 juta saiki setengah saiki ku jek akeh 2 juta. Mbok arani riba gak trimo tenan lho. Kok mbok arani riba ku piye wong aku jek rugi kok mbok arani apa? Riba. Wong dhisik aku ngutangi kowe 2 juta wis adol sapi saiki 2 juta untuk wedhus misalnya. Lah barokah diskusi niki kula mboten nentokno hukum lho nggih. Ini ndak saya dalam konteks nentokno hukum mboten. Barokah diskusi akhirnya kiai-kiai ku roh masalah yang terjadi dalam sistem keuangan. Berarti benten Gus, ya benten. Akhirnya ono lahir kaul, subhat ya Gus, ono subhat. Wah akhirnya boleh diisi agar ono basul masail, masalah riba itu haram, halal, subhat. Dan anak sing halal diputusi, kenekatan. Itu gak ono ulama senekat itu. Iku iseng, mboten ngarah ono riba halal muhal. Tapi masalahnya riba dengan sistem perbankan sesuatu yang dulu-dulunya memang beda. Dhisik wong kere utang nggo mangan. Saiki sing iso utang kudu wong sugih. Wong syarat awal kudu ngangge napa? Sertifikat ngangge jaminan. Iku wae mok 30% saka nilai napa? Agunan.
Faham ini ku pentingnya napa? Idza dzaharatul fitan wal bid'ah falyuziril alim napa? Ilmu. Sudah gitu sebetulnya nggih dalam utang piutang wong kampung itu ada solusi. Yang tidak riba tapi baik. Kulon beberapa kali mutusno sengketa iku tangga-tangga kulon wis kathah di masalah ngoten. Misale pamane ngutangi adike, dienggo kawine ponakane. Biasanya kan didolo pedet nggo sapi. Walhasil tahun 90 Gus kulon tahun 90 diutangi 600.000. Riyen niku tak dolo pedet. Lho saiki 2010 ape disaur 600.000. Niku hukume piye, Gus? Ya kowe dhisik ngutangi adol pedet ya kok nyaur pedet. Tenan disaur pedet tenan ya payu 1,5 juta tenan. Paham ya? Kita harus adil. Itu tidak riba. Nggih kula kandhani. Misale termasuk riba, gelem ra gelem kudu jenengan ikhlasno. Piye wae kakake sampean iso ngutangi sampean barokah adol pedet. Dhuwit 600.000 wujude adol pedet. Saiki saur pedet ae nek kowe ora kuwatir. Dene yo ngakoni adik nggih Gus Riyen didol pedet. Ternyata disaur pedet dadi 1,5 juta nganti 2 juta. Toh jelas-jelas Nabi dawuh khiyarukum ahsanukum qada'an. Sing apik sing utang iku tau diri. Iku Nabi nate utang pedet disaur sapi. Nggih, Nabi nate utang pedet disaur napa? Sapi. Ketika sahabat tidak mau nerima, ya Rasulullah, yang saya pinjamkan ke jenengan itu pedet. Ora, aku wong apik. Nah apik ku nak nyaur diluwahi jarene. Aku wong apik, wong pilihan. Nek wong pilihan ku ning dinggon ya ngluweh. Ngluwahi itu ana dawuh khiyarukum ahsanukum qada'an. Dadi kowe nak ngaramno riba nemen-nemen niku mendukung gerakan medhit. Nggih catet nggih. Kowe ngaramno riba gerakno pasukan medhit, nguntungno Cina sing nggawa dhuwit negara. Dadi cara bahasa kasare ngeten. Umat Islam ngringano bebane Cina. Mergo nak utang bank ra usah bayar bunga. Gelem kowe nguntungno. Mikir ya bolak-balik barokah diskusi. Berarti kalau munamuni bank haram ya rada keliru Gus. Sebelum sing untung Cina. Lah masane jenengan sing untung sinten. Ya barokah napa diskusi. Makanya kalau nyuwun jamaah teng mriki napa sinten mawon. Orang itu harus jangan merasa pinter sendiri, harus mau berwacana, berdiskusi. Ojo sinau dhewe ning kuwamar pepeh kitabe kuno baleni kuno terus rasa paling bener mergo sakral. Pemene nak lampune ublik terus kok sakral-sakral dhewe. Kadang kita itu kultus itu karena fisik. Juga le dukun ning desa ngisor pring, rata wadus sawangane muandi. Tapi nek wis ning gone lobi hotel muacak nggawa HP, sawangane wis gak mandi. Lha iku jenenge wong ku kena justifikasi, kena napa? Nggih ngoten niku. Menusa pancen ngoten niku. Seakan-akan diskusi modern itu pasti sekuler, yang salah pasti benar, tidak bisa begitu. Pepeh dukun ngisor kali, ngisor wit, golekane wangel, mobil ra iso, sepeda motor gak iso. Wonge ra tau wadus, wa tak wadus. Sanjen sawangane mandi tenan. Jajal kowe ning dukun, HP-ne wis 3G, omahe rupesi, sawangane kan rapati napa? Mandi. Padahal iso wae kowe mandi timbang sing ning ngisor napa? Kali. Nah, tapi manusia itu mudah terjugesti. Wong salaf sing penggaweane ning omah, balene kuno sinau kitab-kitab kuno. Sawangane mesti wong bener. Sementara sing modern itu gawe organisasi nyelametno umat sawangane wong mlete. Tapi iso wae cara Allah bener sing itu. Mergo sing itu elek-elek lae sing ngurmati umate Kanjeng Nabi. Sing ning omah terus egois ngurusi awake dhewe. Paham ya? Cek barokah sing itu. Ijek ngurusi wong akeh. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sing tengok-tengok ning omah kok nang ngurusi awake dhewe. Paham ya? Meskipun tetap wong soleh lho nggih, tapi tingkat kesolehane tetap tinggi sing anfa'uhum linnas. Lah tiang-tiang ngeten terus dijak diskusi ya kaget terus. Napa? Ya tapi alhamdulillah nek kula jek do purun tiang-tiang ngoten purun. Iki kula ya termasuk kiai modern sing ikhlas. Wong ikhlas ora hawane, dadi ora kulon BM modernan yang sepon tak jadi diskusi kulon cek purun. Mergo hawane bawa akhirat, kulon modern aja bawa akhirat. Ora kaya sampeyan yo jeneng bawa donya tenan. Paham ya? Jangan makanya nggih. Tenggene Quran istilah-istilah riba itu mesti ekstrim karena dulu konteksnya itu begitu.
Tapi sekarang masalah riba, masalah bunga macam-macam wis konteknya luas. Kita tidak akan mengatakan riba itu halal, tidak akan mengatakan riba itu halal ya tidak akan. Tapi kita tetap bilang konteksnya apa dalam masalah apa. Sehingga kita kalau ada bahsul masalah harus detail. Riba yang kayak apa? Paham ya? Riba yang kayak apa? Wong kalau kita ngaji kitab-kitab fikih besar tuh riba ya sampai 3 sampai 4 bagiannya sampai 7. Nak ning matan wis 3 iku sarai iso dadi 6. Sarai iso dadi itu. Padahal ning matane judule wa aqsamur riba salah satu salamat. Nak matan wis 3. Iku sarai iso 8 sarai iso 10. Bisa ditebak nggih secara intelektual, nalar intelektual saged apa? Ditebak. Mun kula baleni malih. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal. Terus mriki wonten masalah napa nggih? Masalah teologi Islam Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa. Ngeten kula terangaken. Dalam ayat-ayat yang zahirnya itu ada pensifatan Allah sing mirip dengan makhluk. Misalnya ada ayat ya duwahi fauqa napa aidihim. Tangane Allah itu luwih kuat timbang tangane makhluk. Ana ayat Allah itu lungguh bersinggasana duduk bersinggasana ning atas singgasana kerajaan Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa. Nabi Musa didhawuhi pangeran walitus na'a ala aini. Sa kowe tak ingeti mripatku terus jare pangeran sa kowe tak ingeti mripatku terus. Ayat-ayat yang kayak ini yang secara zahir ada kemiripan Allah dengan makhluk niku dalam teologi Islam disebut ayat mutasyabihat. Ayat-ayat sing zahire Allah serupa kalian apa makhluk. Padahal jelas-jelas aturan pokok dalam mensifati Allah niku jelas-jelas laisa kamislihi napa syai'un. Allah ndak ada samanya. Atau dalam istilah populer Allah mesti mukhalafatul lil hawadisi. Nak tengene surat Ikhlas istilahnya walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak ada sing ngembari. Lah akhirnya ulama itu ya mau butuhe ra kembar. Akhirnya ana loro meneh, iki diskusi meneh. Jare ulama salaf takoki. Imam Ahmad ditakoki Imam Malik. Apa Allah di tangan yo duwe wong dawe Allah ya duwe faqon apa aitihim. Ra koyok kita ya ora koyok tangan. Jawa di mripat ya duwe, ra kaya kita ya ora kaya mripatan. Allah lungguh ning singgasana iya ya lungguh, ya ora kaya lungguh. Lah ulama kholaf luwe intelek. Asline ora pati paham tapi pokoke sawangane intelek. Dadi ya duwai fauqa aitihim, kinayatun anil qudrah was sultanah. Maksudnya kok ora tangan tapi kekuasaan. Iku bahasa persemon, kinayah mbok majas cara Jawa. Jadi maknanya tangane Allah, maknanya kekuasaane Allah. Paham nggih? Lah ana sakniki wonten ayat Allah duduk di singgasana kerajaan, maknanya bertahta. Tunggale misalnya raja baru diangkat kan dikatakan raja bertahta, duduk di atas singgasana. Padahal pas dibenem mbek ngadeg lho. Raja itu saat dinobatkan jadi raja mbek lungguh ta mbek ngadeg. Tapi istilahnya duduk di atas singgasana, maknanya bertahta. Iku jenenge takwil. Nggih, jenenge napa? Takwil. Lah nek Allah disebut Allah kagungan mripat, maknane kagungan penglihatan. Meskipun tidak mripat sing lahu hadaqatun sing kados kita duwe teleng, duwe retina, duwe bola mata dan sebagainya. Intinya dua ulama ini sepakat pokoknya tetap harus mukhalafatul hawadisi, bahwa Allah itu tidak kayak kita. Nggih. Tapi masalahnya Allah siambak kalian manusia saat menjelaskan hukum manusia niku pasti pakai perangkat media yang dipahami manusia. Misalnya ngeten, mata itu bisa melihat sesuatu kalau benda yang dilihat itu memancarkan sinar. Sama takokno pakar-pakar optik, yang punya sinar itu bukan matanya tapi benda yang dilihat. Gitu nggih pacar-pacar. Sebab itu gambarannya Nabi Musa roh pangeran itu muncul sebuah nur cahaya. Kalau orang-orang optiker, orang-orang ahli pakar mata itu nggak janggal karena benda bisa dilihat itu kalau memunculkan apa? Sinar atau cahaya. Tapi malah santri-santri sing klunak-klunuk wong Islam sing ortodok malah bahaya. Berarti Allah rupa nur.
Nur sinar terus padane koyo listrik koyo lampu. Malah keliru. Dalam teori-teori penglihatan, nggih, wong optik darani sesuatu yang dilihat bisa dilihat itu karena ada unsur napa? Cahaya. Makanya maknani cahaya jangan makna lugu koyo Allah merupakan koyo lampu koyo apa mboten. Tapi piye wae critane Nabi Musa sing ngeten iki dimanfaatno iblis. Iblis itu ngendikane Syekh Abdul Qadir niku nate ngaku teng ngarepe Syekh Abdul Qadir beberapa wali niku digagalkan kewaliannya oleh iblis, mergo iblis mendo-mendo dadi nur, kaya ning gambarane pertemuane mbek Nabi napa Musa. Nggih, kaya pertemuane kalian sinten? Nabi Musa. Akhire iblis sing ngaku pangeran niku dianggep pangeran tenan. Terus para wali-wali sing junior iki, wali latihan niku gagal dadi wali mergo saiki nyembah sinten iblis. Dan itu hanya bisa dibatalkan oleh fahamnya ulama. Mestinya saat melihat begitu kita harus yakin laisa kamislihi napa sayun. Oh dasar iblis gak ngarah Allah raine kaya kowe mestine kudu bisa ini. Wah, paham ya? Makanya banyak cerita-cerita di kitab-kitab itu dan ini orisinal menurut saya cerita-cerita ini. Turune wong alim iku luweh ibadah timbang ibadahe wong bodho. Iku maksudnya bukan masalah turu beribadah kok apik turu mboten. Ada pola ibadah yang salah, nggih. Ada pola ibadah yang salah. Misalnya begini ya, contoh yang paling nyata ya. Wong bodho niku kadang ora roh dur, pepe seneng salat ku ame ning masjid salat ae. Tapi sekali mlebu omah, "Dik, sarapanku wis mateng. Endi gedang gorengku, Mang?" Niku kula ngaji teng Yogya tak bolan baleni. Sehingga kenangannya anak istri itu bapak nak teko iku mangan. Cah cilik roe kenangane sampean, pokoke anggere bapak teko iku mangan, bariku glegeken, bariku rokok. Padahal wong saleh tenan, nek nang masjid ya qobliyah dia apa ae dilakoni. Tapi ketika di rumah khas sebagai manusia sing koyok kewan golekane pakanan nah iku kental. Ngamuk perkara rokoke ilang, mbok ngamuk perkara urung disediani mangan, mbok ngamuk perkara gedang gorenge dikekno anake. Padahal jatahe dekne. Ini melahirkan memori yang buruk, memori yang apa? Buruk. Sehingga ibadah sing model ngeten niki, qobliyah ba'diyah ning masjid ora pati ditampa pangeran. Mergo ibadahe wong bodho. Niku sampai Nabi nate duka, ada seorang sahabat soleh meneng masjid salat.